Kantor Bapak Ibu Sedahar. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pujane ngati Natian sepisan ketemu nanging gede ora mungkin sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara iki menika saking keluarga buat keluarga temanten saking Mbah Mbah Pait Pait. nggih. Mbah Pait nggih Pak nggih leres. Oh nggih Mbah Pait iki Mbah Pait, Manis. Mbah Legi Mbah Legi. Iki dipen wetone nganu. Tembang Nggih. Asmara Gluduk Asmara. Nggih menika ninggal katresnan Lilo lilo. Nggih. Mas Masku Ting nggih, Mas Kuting. Kelapa dua. Kagem penganten semoga bahagia. Amin. Nah, garwane wong liya bablas kene ninggal katresnan gubuk asmara rasa kanggo leren, kendange tukang kendange ben semaput ya. Neng apa sliramu teko Tinggal aku. tinggal aku kaya tanpa dosa atiku ngarep Ya Gustiku. Gustiku nyuwun ngapura
Bar engko merapat ning bapak. Langsung. Oh sinten? Nek bapakku Pak Joko. Oh Pak Joko. Yang punya pasar musyawarah. Oh iya. Nggih. Dilengkas, Kak. Halah. Sido ora. Ora. Dilengkas campur sarian meneh Pak Joko. Catatan sakjroning Bapak mau nyanyi Gubuk Asmara ning garapane Kendang Miring Sragenan. Wih kalunge neh, mbok kene aku sitok ngono. Alah, Ratu lemes. Mangga bacane. Enak. Sragen ki bayar. Nek Klaten bayar mboten? Oh, bayar. Oh, turan ndek bodho. Lho agene gesek lho, Nya. Berarti duit ora kanggo iki. Rada tekeh lho, Nya. Nah, lah kok suwe-suwe tekan pawon kowe engko. Oh iya. Nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintake mlaku jelas nada sampai bawah Mas Reza Widodo Pacar aku. ayo basenil upama sliramu sekar melati
Bos cenil bablas kenapa? Mas Sinten tadi? Bos cenil. Bos Cenil. Tonil. Tonil. Heeh. Iki HE loh Mas Oh, Tonil. capek gunung. Iki HE. Mas Tonil, HE, nah Nah. bayar. Nah. Capek gunung masih. Oh, ngombe sik. Ngombene apa kuwi? HU. AO. AO. AO to apa? Au. AO. Anggur apa? Anggur merah. AO koyo AO, anggur orang tua. Iya. Bener ya pinter. Iya ngono lho. Ora pinter pojok rapat bendino. Karo Pak Haji ya Pak Haji ya. Nalikane Ayo Kak Ira. Ira Sofira, Sang Kuria. Ina. Pujeru Kak. Dek zaman berjuang. Jur kelingan anak-anak biyen tak openi saiki ana gedhi. Nek gunung kacadoki sego jagung yen mendung kasili capek gunung bayaran. Mak nom tak ke yo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Nora ilang konin mojo lara Je matur sembah kok ora nuwun. ditekke sisan. Yo.
Nggih, menika mugi kunjuk keluarga besar saking Gading Ledok, nggih, Sragen. Gading ledok. Seragen nek Nggih. ngledok to. Kledok, kledok. Darah ngendi kuwi? Darah lor kono lho. Oh, nggo belang lor kono. Iya, belang lor. Ah. Niki bose mengke relakan mengke bosi tenggo. Relakan aku. Antara aku dan dia. Memilih dia bukanku. Lah. Mangga. Barang sampun pepanggian anane corak tandang rasane nganti pada perpisahan anane cor tambah tresnane. Pakde gepeng, pakde ku sehat-sehat pakde. Monggo buke lali janjine. Aso, Mas Yanto Dinda. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng taman mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine rasane ning kene mangkelake sapa wong sing ora gelo aduh medandan kowe ora teko. Janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyupriyane atiku Jangan digoyangin ya. Jangan digoyangin. Kalau digoyangin artinya beda. Beda. Yang mana? Depan. Pak Dikepeng Dewi. Pak Dekepeng. Sopo kae rek mau ngembang bakung
Nyage. Dalem. Krungu rasa tresno fanmu langsung nongol. Sinten Bu Win mesti. Mbak Gia lop-lop. Bu Win toh? Iya. Tapi angger krungu seragenan ki langsung hidup kembali. Hidup kembali terasa di dunia milik dia sendiri. Iya, pokoknya. Yang lain ngontrak. Iya, wis indah pokoknya. Indah. Nek krungu dandutan langsung bubuk. Iya. Engko nek krungu seragenan langsung mencerit. Mencerit langsung seberingah meneh. Kembali hidup lagi. Mongko setiaku hatiku kepingan lagi Langsung selasar yo. mongko setiaku hatiku kepingan lagi sliramu yen bisa aku lilo mingorok kantolo. Ajakan lagu menika butan karo Pak Kormatan sekata saking jelas nadal larum sawetawis apa lu paring Pak Kormatan kagem sederek-sederek umat Islam dan kebetulan salat asar.